السلام عليكم ورحمه الله وبركاته لرضا الى ولي ولشفات القران الكريم ولشفات رسول الله صلى الله عليه وسلم وللبراقاته سلطان الاولياء سيدي الشيخ حمد الكاتب رضي الله عنه ولكرامتي أولياء الله وعلى ما نوى سلف الصالح وعلى ما نوى والحاضرات المجلس وعلى كل نية صالحة سيئ لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم وَلَنْ ضلين ربي اغفر لي ولوالدي آمين الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين الصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا وشفيعنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين wala haula wala quwata illa billahil al aliyil -adhi azim amma ba'du pangarsanipun al mukarrom bapak kiai ahmad bahauddin syah kala al mempunyai Porobat badal mursyid para pengurus, para muridin, muridat, boro santri, para wali santri, hadirin, hadirat, sedoyo rahimakumullah, mugi-mugi, kusi Allah dan sahbaring, rahmat kawalasan, datang panjang dengan sedoyo. <tik> Alhamdulillahi kita sarang-sarang menjoakkan rawas tasyakur wa dalam Allah subhanahu wa ta'ala meniko Kita wakit sobah guru Tawacuh datang guru muki mugi Nyambung robi toh kita Kapetong atau dumugi situ Hadirin hadirat yang kangkulo mulia agen Niki nembe mawon sami Meringati Khaulipun Syekh Abdul Qadir Kalo ingin buatan saya kecuan Bagaimana tekan jabalakat Telung minggu kekere nang mobil mawon Mugi-mugi ingkang sami meringati pinaringan barokahipun Ndadosaken gesangipun saya dangu saya tambah gesainanipun ingkang akhiripun pinaringan tirajat husnul khotimah Hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken. Kita ndherek Syekh Abdul Qadir Jilani. Kawit awal niku Syekh Abdul Qadir Jilani dzikir ing wektu loro. Dzikir ilaha illallah. Sangking Syekh Abi Said Al Mubarak Al Mahzumi zikir Allah Allah Syekhul Qadir Jilani sangking Syekh Yusuf Al Hamadani. Dadi Syekhul Qadir Jilani niku hmm. nggih zikire werna loro. Ming latifah kok zikir sir ditibake nanggon latifah. Niku mulai di Mas Syekh Muhammad Bahauddin Anak Sabanti. Saat terengi pun nonton. Awali Syekh Bahauddin niku bingung. Aku nendikir Allah-Allah opo seru Allah-Allah apa sir nang jerone ati nek menurut cerita guru-guru biyen -guru termasuk imam kewajikan imam kewajikan niku nggih padha-padha muridé Syekh Yusuf Al Hamadan tapi Syekh Abdul Qadir Jelani pun medal imam kewajikan nembe lebet Yusufani nggih kata Kata-kata. Tapi nek menurut guruku Muhammad Baba Samasi, lezikir kok Allah Allah jahat. Allah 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 Allah. Iki sing arep dinut endi? Akhiripun lajeng kholwat. Nyepi. Mujahadah Lajeng kerawan sepindah kanjeng Nabi. Jenengi nong alam muka sabah. Kanjeng Nabi leh situ pun tangu. Itu ngatus tahunan. Kapeng kali Nabi Khidir. Nabi Khidir tereng situ. Nomor tiga Syekh Abdul Qadir. Jelani sing pun situ rongatus rong tahun. Merisa ni kahanan niku lajeng nabi Hidir dawuh datang Syekh si Abdul Qadir jelani. niku Muhammad Bahauddin digenahke dikiri Dadi sing tidak dawuh pertama datang Syekh si Abdul Qadir Jilani nabi Hidir Nabi Hidir dereng kerso sebab wonten Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi dereng paring dawuh. Sinarang mekaten lajeng Kanjeng Nabi dawuh. sampeang genahke baha utin leir zikir zikir Allah. Lajeng Syekh Abdul Qadir Jilani maringi dawuh piwula. Nadhikir Allah Allah kuwi tipapakake Ana ing latifah Bisa latifatul qalbi ki papane Didemuk ditunjokake papane Nomor 2 latifaturuhi iki papane Amerta luh lati batu siri sak panunggalane. La ono bekas demuan, tondo ono ukiran tondo demuane guru. Ukiran niku naksun, tondo niku bandi. Mula disebut naksabandi. Nalika semanten Saya Abdullah Satori di daerah Meriku Berhubung wis ono seh Baha Udin Sing zikir Allah Allah niku Nganggo Latifah Milo Lajeng Syekh Abdullah Satori Pindah datang India Nyur ditambahi dikiri nganggo Asma'ul Husna Niku nggih saking Syekh si Abdul Qadir Jilani munggahi. Mila Syekh si Abdul Qadir Jilani zikir la ilaha illallah. Ping suwida La lati saka wudel munggah nang udhek ngliwati dodo berarti ngresiki latifah sing liwa. Ilaha pangeran madep nengen pangeran kagungan sifat wajib rong puluh mual rong puluh menang utawa jai setunggal batang puluh siji Mila nalika ilaha kon madep nengen bab Allah niku sifat Allah sifat wenangi, wenang maringi apik wenang maringi Nah apik niku lambang edeng tengen, mula kanti madep nengen nalika ilaha, niku kanti pengajeng-ajeng, mugo-mugo sifat wenang egusi Allah, sing dibaring kemarang egusun wenang apik. Niku ono arti ne, sampun ngantas pas ilaha kok ngiwa, muda didi loko, Ila kejaba nganggo murokobah Murokobah sing disekepakati denning ulama ahli Toreqoh ulama Ma'ribbat niku wonten rongpuluh. Telu sing pertama niku sing di Muobai singing dinjeng-injeng, sing dilirik, sing disanding. Nigukusi Allah ahadiyah ma'iyah akra Ana telu tingkatane wong sing nglakoni muraqabah Ya kuwi mahabah wida'iril ula mungge wong awam mahabah wida'iril tsani mungge tiyang khusus borowali lajeng khusus Mahabbah Widai nalika muraka niku gedah kenal marang awake dewi sehingga anggon syarat syarat harap dadi badal niku minimal wis rampung murakabah telu bab sing arah di murakabah wis dikenal Yurgedah kenal Mahabah widai rotil ula Bapak Nit yang awal niku tiyang engkang nalika zikir isih krungu swarane wong liya. Dadi nek isih swara wong liya isih krungu kringeten isih kraosa. Ana lemut nemplok isih kraosa. niku nembe ting mahabah pita irotil niku ketahyak Udah kudah nyadari Kalau mau rokokan, niku coro tawajuan ini buatan sami kalian nongkon latifah. latifah nganggo latihan, nemu rokokan, niku buatan Nek muraka ban niku kudu nganggo ngelmu sing luas. Lani kadang-kadang nengen jamaah niki nek ora dundhakke sesuk ora mangkat tawajuan menahe. Ngoten ta? Menggahipun tiang awam muraqabah telu niku cekap. Dadi berarti sesuk wis ora tawajuan, paham apa durung? Waati waatul qalbi. Tiyang niku bisa muraqabah. Niku nek atine wis ati hakiki. Nek ati, ne atine isa ati sonubari niku durung bisa murakabah ati hakiki niku ati sing kados ati sing nalika durung lahir isih nang kandungan ibu mule patang sasi dadi ati jur di malaikat diutus maringi roh sawise si ana roh malaikat didawi kon mulangi ana cathetan utawa tegdir perkara papat sing sipate rahasia mula disebut sir perkara papat niku cathetan niku ana werna sir niku Ono sir sing bakal kedadi nong nang donya sir sing kedadiane sa'wuse urip nang alam sing kedadeyan nang alam donya niku cathetan masalah rezeki, masalah ajal, masalah ngamal, masalah nasib. Niki kedadeyan menungso wis ana cathetane piyambak-piyambak. Niku sing disebut makke nanggon lati batul khofi. Jira ana cathetan sing luweh samar-samar malih calon mlebu swarga apa calon mlebu neraka. Mila disebut ahwa. Luwes samar-samar. Lah sedaya niki manggone nangon siji, nanggon ati niku sedaya. Katimbian asline niku panggonane ya nangon ati. Lan ngopo kok saiki ana latibatul qalbi nang dhadha kiwa latibatul rihi nang dhadha dhengen sak panunggalane nek ciri nang dhuwur kopi nang dhuwur ahwa nang tengah-tengah niku saungse gesang teng alam dunya basan wis lahir teng dunya kupinge mulai krungu Miring tiang sanes Meripate mulai meresani. irunge mulai ngambu. Ilati ngerasa ake. Bo ne ibune ke lagi. Cinsok maringi susu ibune. Mula ne warah ibune njur njalo. Disusoni. Ngomong-ngomong ke? Terus mulai pancah indera. Ini pertama. berfungsi niku nonggon kuping mulai begitu lahir niku kudu diadani Adani niki mangke sing ajeng berpengaruh keimanane lari niku mulai aja sembarangan ngadani Niku sing adani niku bener-bener sing ahli adan. Turun ini bapak nih, ya bapak nih, tapi bapak nih ahli sholat. Ono bayi lahir sengada nih beda, ngira tadi. Yang setri ini kum boleh tenol ten ada niku. Arah sholat jamaah yang setri monggo bodoh-bodoh setri, tapi mingko empat boleh tenang ada. Oh jadi sepelek ke ngada nih putro belahir. Niku, niku sing arah nancep nanggon ati. Cepet pertama niku sing kuping. Lah kuping niki kangge keseimbangan. Mula nyuwun sewu. Tiyang niku nek pemiringane saya kurang, niku keseimbangane saya kurang. Tapi tiang sing ora mireng kon tindak liwat galengan. mangkir mbuyak bayi. Lulusah es tu. sepeda, nuku boyak-boyak, nian kenali kau mireng, lurus. Tapi bahasa Nusyurapatek mireng, keseimbangannya kira. Loh telingan ini, kanggu keseimbangan. Tadi yang pertama, niku telingan, yang berfungsi ini. Sinareng, kuping wis isa ngrungokake mripat bisa meresani njur duwe kepinginan saka mripat mresani njur mlebu nang otak kuping mireng mlebu nang otak irung ambu tanggane goreng gereh barang ta Niku punang otak. Dilate ngrasake nek lombok pedes, nek uyah asin, nggih mboten. Kulite nek senggolan ya kraosa. Panca indra. Niki jumla punang otak, jurdati jenengane nafsu. Mula nafsu niku teng riki sebabe nang ngarepe niki arep tenan ora isa so. sembang belah sirae kok. tinggir iki nah, niki tempate nafsu niki mboten seabeh nafsu nafsu amarah nafsu amarah niku nafsu sing digawa iblis mula saka iblis niku gawa perkara seneng terus mlebu nang otak bareng karo mlakune getih mlebu nang ati saengga nang niku ana malaikat ana setan Lamar gonong hati ini kono malaikat ono setan. Dawe kanjeng nabi mamin yen ilawi fikol baitan. Anjero hati menung niku ono rong ruangan. Saat ruangan tinggoni malaikat, saat ruangan tinggoni setan. Malaikat niki wis ono kawet Dikandung kandung. Lah berhubung niku ono setan. Milonjur lati Baiti bedo sing ati tetep tinggoni iblis setan sing roh niki dipindah nong tengen sing tinggoni malah mencetho endi sing setan endi sing malah la setan niki wedine karo la ilaha illallah lan istifa paman karom khonasa wa ilam yadgur. Waduh setan minggir uruh bapak sallallahu alaihi wasallam. Sopo wonge sing gelem zikir marang Gusti atine dadi empuk, setane dadi loyo berdaya. Nek nek iki setanne wis lunga, jur malaikat kondur malih nanggon ati. wis ora dadi sanubar, sanubar niku wit siji pange loro. Pangsing tengen ngetokke madu, pangsing kiwa cang wange sing kiwa ngetokke racun. Niku sanubar sing arah dikawu dajal. ati niku sing tengen dinggoni malaikat sing kiwa dinggoni lan nalika sing duwe ati niki wis gelem dikir mila e, malaikate kunjur malih nang ati dur ati ming dinggoni werna siji malaikat to oh, akhire dur jati ati niki kalpun hakiki ati hakiki niku lembe saged kangge muraqabah nek atine sing genggonan setan durung bisa nggon cerita manakib niku sing terakhir Syekh Abdul Qadir Jilani nombi zikir. Syekh Abdul Qadir Jilani ini nek dalu seperti kanggo zikir, seperti kanggo maca seperti sepertelon wengi kanggo sholat. Nalika zikir, Nek zikir niku di sunat peteng, beripati mereng. Ati nzikir niku kaadaane peteng. Beda kali salat nek salat melek kah, kahanane padha. Nek peteng megro, salat niku nek merem megro. Nggih. Nek zikir nek melek megro. Banggonane nonggon sing peteng luwe apik timbangane nonggon Gawane kok panas WHP HP timbangane nangkon adem. Ora pala pipas angin bledehke. Panopo ngethoke. Keringet metu keringet te dibarengi kanggung ibadah niku padha karo ngethokake dosa. Bareng karo metu keringet niku dosane metu. atenen jenengan dzikir salat kok golek adem wegah metu keringete berarti ora gelem ditokke tusane Mila jeng ngurokoh bah niku kudu wis yakin nek dzikir niku bener-bener wis mantep nek nalika wae dzikir Koisah kelingan perkara liyo, caliyane Gusti Allah niku gawe muraqabah dikuwate rakek. Mangke sing teka setan. Kaya dene Syekh Abdul Qadir Jilani. Niku boten ujug-ujug padha. Mbasan wis padhang ana swara. Ana Robuka, aku pangeranmu Dul Qadir. Abah tulak kamuh haramat. Berhubung sira le dikir wis akeh ngibadah mulai, mulai dina iki barang sing haram. Sing haram dadi halal mergo ngelmu muwes dhuwur ibadah Sabtul Qotir Jalani jawab, Eh, sa'ya la'in minggato setat nseng tilana titi nengkusti, jor peteng meneh mengkeret setane Jor kak setanen niku nyalatu, dan dengan kok ngertos naik ulo niku setan. Mangkawesono pitung puluh kelompok wong suluk. Kulau ganggu kepelut sedonya. Doniki. Pitung puluh kelompok wong suluk. Kepelut. Jatul kodir jilani ura kepelut. Mergono poisehono robitoh marang. Kutip. nek iki dikwarete rake dadi murakabah niku arek nglakoni murakabah kedah pun yakin nek sing nong jero niati iki ming isine malaikat tok wis sudu ati sanubari banjur pripun niku dawuh kon murakabah dawuh niku kon nglakoni latifah mboten nglakoni murakabah Cen ditawi nglakoni muraka bah niku badal sak pemunggah. Cen ditawi nglampahi muraka bah niku badal mursid. Mangke otomatis nek badale niku nglampahi leres. Ya ana ndure gelas Kop mluber niku mluberé munggah napa midhun. sing dammah téng riku niku keluberan murakoba. Mulana dipakso gewra ta dadi, -dadi carané murakoba kepriye. Sing penting niku latifahé didandani. Latifah niku inayah. Wati niku sipate inayah, basipate wadah. Gawe madahi. Muraka bah niku isine. Nek wadah e durung siap, durung ana kok ora diiseni. Kira-kira meter-meter mboten. Palah rusak. Dadi kudu siap tenan wadah e. Kados kado buku laturaken. Kabeh niku atine ilmu ratibah gangsal niku asline nong ati kabeh. Mula nek latifatul qalbi niki bener-bener dadi otomatis makis sing gangsal melampah. mlampah muroko bae nggih mlampah. Lha kok ora paham-paham Gus paham. Krono Sprene sebab Latifatul Qalbi durung paham. Latifatul qalbi niku tampate ma'rifat. Tempate ngaweruhi. Ngaweri marang sapa Gusti Allah. Ora bisa ngaweruhi Gusti Allah nek durung ngaweruhi awake. Ora bisa kenal karo Gusti Allah nek urung kenal karo awake dhewe. Milo tengri tahta kodami Adam, Hono tapak tilase Nabi Adam alaihis. Yang disebut tahta kota miniku ala sunnah watoriko. Ken meresani tindak lampai bosing bersifat lohir, bosing sifat batin. Sekon Nabi Adam alaihis kira saben selapatan kula aturaken iki. Dadi sing pertama dikenali Nabi Adam lahir nang swarga. Nggih ta? Nang wesono wis ana makhluk liya sing jenenge malaikat karo iblis. Nggih mboten? Malaikat seneng karo Nabi Adam, nek iblis ora seneng, malah dendam marang Nabi. Mung suwe. malaikat balane nek iblis menungsu. Iblis niku pinter cerdas. Nabi Adam kalah cerdas karo iblis. Mula menungso niku nek karo iblis kalah terdas. Tapi iblis ora taat. Ora manut karo Gusti. Nek malaikat toat tapi kalah pinter sebab ora diparingi opo nopo Kuwi salat, wis salat tok gaweane. Sing bagian sujud ya sak sujud mawon. Sing bagian ruku, sak jege ya mawon. Israel bagiannya jabut nyawa, yang ingin nyawa itu ora tahu, ono Israel kok maringi rezeki rana Bila menung soal bisa ini unggul kali kabeh makhluk Ngeten duwe ilmu, ngelmu, ngelmune gawe taat, taate dasare. Iku bisa ungu. Manungsa niku nek cerdase, pinteré kalah karo iblis. Pitados mboten jenengan. Won wonten nate mireng jenengan merga ono kiai sing pinter utawa wali sing pinter isa ndadekake iblis salat menen wonten mboten Lah wonten boten Tapi ono kiai kok ndadek dening iblis diganggu dadi ninggalake salat ana apa ora wonten boten Berarti pinter iblis Gede keboten Durung ta ono wali nganti nabi mawon iblis salatne mboten saget nak loe iblis sepinter. Terdas. Mulane tapi ngelmune ora dilakoni ra kanggo taat isih kalah karo Kullu alimin la yang malu fi ilmihi huwa wa iblisu sawapun um. saben wong ngalim tapi orang ngamalake ngelmune dheweke karo iblis padha Wahai. kullu ghinin la ya'malu huwa waqurun sawa'un um. saben wong sugih tapi orang ngamal nganggo bandane. Bandane ora kanggo ibadah dhewee karo korun padha wae. Presa korun. Korun niku wong paling suge. tapi kon zakat kon sedekah ora. Akhire dene ngko si Allah diwale, bandane diwale, dadi nang isor. Jangan-jangan saat ini miring barang itu ya. Jangan-jangan sulawesi orang lapindu. Ya, apa lah? Jiwalik bandar ini. Mulai saat ini ini orang barang yang berharga di juru bumi. sok disebut harta. Nah, Kulusultanin layak dilupisal tautanihi wafir wa fir'aunu sawa'un. Saben pejabat pemimpin ke orang adil nongon kemimpinannya Dewa eka rupir ngon podo Sing nomor papat ini kadang jenengan kelakon ini kulo jenengan buatan min jenengan Kulo fakirin layas biru bifakrihi walkal walqalbu sawa. Saben wong mikir ora sabar karo pikir e dheweke karo kiri padha wae. Niki tinulis patang baris niki nang tungkate Nabi Musa. Nek kaduan ora meresani tungkate kapungusa kaduan meresani nong kitab Mada ridu sungut sarai kitab barzanji usnur tuku sepuluh hebu ento saben wong pikir ora sabar nongon pikir niki sedih longkas tahun patlikur, ya dah. ono pilihan lurah ono pilihan DPR ono pilihan bupati sak panunggalane Nia ora sabar, jiming-jiming satu sewu, gitu, balik pilihani, kuwa walkal busawakun. Oh. Dewi e karu kiri kuduwa. Kulorang-arang, kitapi <tutupi> cetok. dening kitab madar iju suud sarae kitab barjandi tongkate sehana teng mesir teng museum mriko presani monggo ana tulisan 80 100 kira-kira nek dinyekke kirik pun mboten dening ya aja nglakoni <laughs> Mereka kenapa jauh-jauh ke kiri? Mereka kenapa? Kiri ini kurang gawain di lati. Nanti-nanti di di lati, nonggong tong sampah di di lati. Gimana? Saya ngomong-ngomong pikir orang melarat. Kok orang sabar karo melarat? Orang-orang ini menggaji penjilat. Orang-orang, orang pilih orang-orang. Orang-orang, orang pilih orang-orang. Orang-orang, kabeh dijaluhi kabeh ditompo kabeh niki ngantos satos niki ana cerita nang no entore kok niki mboten minggah kanggo zikir ta jenengane ati sanubar sanubari niku uwit utawa ceret sing digawa dajal. jenang ini dajal mungsui po bala ini. pengen dadi balane ini po mungsui. Api nopolo dajal ini. Cawang sing siji ngetok madu, cawang sing tengen sing kiwo ngetok age. Sami kali hati disebut sanubari, mergo sing tengen tinggoni malaikat, sing kiwa tinggoni, menggaipun tiang sing duwe iman wi mene kuwat duwe robita nggedhelan kuru mresani tengen sing ngetoke madu niku ya ketoke madu milih milih sing tengen njur metu madu slamet tapi menggaipun sing ora ndek iman Orang duwe guru ora ndek robita mresani sing tengen sakjane madu ketoke racun Mriyane sing kiwa racun ketoke njur milih sing kiwa dadi ora ki pun wonten bareng. Sing koyo niku pun enten dereng. Lah ajeng pemilu pilihan. Yo ana calon. Sakjane ora arep milih kuwi. tapi buruh bunggawa karpet nukkoke karpet nang masjid seragam ibu-ibu jamaah yasinan njur malih pilihane malih pilihane mboten nganggep wah iki apik sebabe nukkoke eh. yen mboten racun dianggep Ini ku jendengi suap risuah. Mangeh karpet ini ku netinggo wong salat. Nek salate netepi syarat rupune sah. Kukur ku wajibane. Tapi orati tompora uleh ganjaran. Nukoke seragam jamaah. Nek seragam diagam. Bukai yasinan, bukawi nopo mawon ngaji. ngaji ne ora oleh gandaran apik pola mugo mau dianggap kabeh niku sanubar lhane wonten tiyang maringi kados pun nek pancen netepi arek mileh niku ora apa Sajur nge panjang milih kui, njur maring, nge ditopo, bota nopo-nopo, nge kurat jenengi suap. Nek mawuri sasanya orang milih kui, kok jati milih kui, mergolit di paringi. Neku jenengi suap. Nga tos, -tos. pelajaran tori niku kata. Mulai sejenane tori niku jalan. Litas kiyate nupus anir dal, ganggu ngresiki diwa. Ora mingati tok. Nupus niku boten ming ati tok. Ana ati, ana roh, ana sir, ana kopi, ana ono... apa. Ah, Sikora raket. Dadi dhewe latihah. Niku gangresiki. Bahkan termasuk sing nafsu sing nongon anggota badan sing kito no. neng badan niku diresiki utawa atos aja nganti diunekake karo asu padha niku ora berarti tersurat nampa saka calon ora kena nggih tapi panjen wis milih sak durunge milih nek upama arep ora milih binai piro oh niku mboten janji atus latifah niku nomor setunggal latifatul qalbi niku didandani diakek dirampungke makke otomatis sing latifasanis niku melu koniti tindak lambai Nabi Adam sing lahir lan sing batin sunnah lan torekoi Nabi Adam alaihis menkenal awal Dewi Nabi Adam lahiri nong suwargo didawi kon ojo nyedai wit latak roba hari saja tapi Nabi Adam nyedai disebut metik woh salah apa bener Didawi buatan kenging kok njur ngelakoni ini ku salah no, apa bener Nabi Adam salah Yur akhirnya ditokke sekolah Kau senajan tau wis tobat Batala Adam. adamu kalimat di batabah Inna huwa tawabur rahim Kulnah bidu ajamiah. Tetap ditoak iblis nggih ngoten. Nabi Adam niku nalika nang swarga ana no iblis. Mula depan depan ini Nabi Adam karo iblis. Nek malaikat dukung ora dadi mana. Ora dadi perhitungan. Iblis yo lahir nang no swarga. Kon sujud nang no Nabi Adam ora gelem. Bantah didawi dening Gusti Allah kok bantah bener napa no salah. la ditke sega suwarga jadi Nabi Adam kali iblis minimal ana perkara telu sing padha padha-podo lahir nongsuwarga padha-poha tau gawe salah nongsu warga padha-poha ditokake seka Bentenne Nabi Adam mangkeh kuntur malih teng teingsuwarga, na iblis ora iso bali nang suwarga saklawase manggon neraka niki bedane la nah, nah, kok ana no bedane sebab e nah. apa sebabe Nabi Adam tobat iblis ora dadi niki sing pertama pelajaran nenggon latih batul qalbi nalika njenengan latih batul qalbi kenali awake dhewe man arapa nafsu pakot arapa aku iki senajan toblegere menungso apa ahli warise adam sing bakal bali nang apa ahli warise iblis sing bakal manggo nang diriteliti nalika duwe kesalahan boh gedhe boh cilik Bu eling bu dielingake enggal-enggal tobat napa no mboten Nek duwe kesalahan mbok gedhe mbok cilik mbok dielingke mbok eling dhewe kok enggal-enggal tobat berarti ahli walise Adam sing bakal manggon nongsu. Tapi net, duwe kesalahan Mboh telingke mboh eling dhewe mboh gedhe mboh cilik kok ora gelem tobat opo meneh gengsi Salah karo cah cilik luwih no Gengsi nek njaluk ngapura Apa meneh kok ngombrongbro Tau dielingake jur serre jurutati dendam ajak konco kon jenggeli karo sing ngelingake niku senajan blegere menungsa tapi sejatiné ahli warise iblis sing bakal manggon nang niku minimal klo wong salah langsung minimal Ini ku minimal sekolah tibatul kolbi Ini ku rin ke Nomor kali Nabi Adam ini saat durungnya dilahir ke Ku siapa datang penghuni suarga Wais sekolah robu kali malah ikati ini Ja'ilu fi arti khalifah Kalu atajalu biha mayub biha fiha wayasmi kutima wanahnu sabbihu bihamdika wa nuqoti sulan hei para malaikat aku kira wong-wongan sing arep dadi khalifah nang bumi nang alam donya niku don jawab ya allah napa denengane niku padha ndadosaken makhluk sing gaweane ngrusak sing gaweane tumpah darah Lakulon niki poro malaikat niki pun manut kali yang jenengan gawanya mengibadah. Jadi menungsun niku pertama diragoh agih. Jadi nenggu diparingi dalam. Malaikat karo Adam diparingi pelajaran. Kon podo ngapalak. Wa alama ada mal asma aku lah suma arodu malal malaika tiba kola ambiuni bi asma iha ula inkuntum sotiki nabi adam tiga i pelajaran tinengku si Allah malaikat tiga i pelajaran kisengku si Allah bahasa nulis diuji nabi adam bisa lulus maalikah to ra bisa ora berarti ngelmune dhuwur nabi nggih boten dadi nek kita niki nanggon apa-apa kok dipaidu diragokake ala wong salate sing boyak-boyak kok melu tarekah napa ora sing barang Ora sah tapi dibuktekake. Nggih. Baasan wis tarekah dur salate dadi ajeng, nggih ta? Dene salat bareng nek dong ruku ya ora jejeg ya. Masa ruku kok jejeg. <bunk2> <g oct2> <gacağım> dibuktekake ora sah dijawab. Di ini dijawab pahala dati setan kabe. Gimana? Jadi ini hantar-hantar yang lungsok awalnya di Paido. Ini ku panten Wismitroi kaya yang hantar-hantar gawe kaya yang ndak dati. Ini ku panten barang abe diwini ku yakin ini ku abe buktek ke. Ini lah Dewi ini kita diunggul Kali kabeh makhluk Sesuai kalian Kersaniku siawan dati ke Menunjuk Niku menawik itu ngelmune Di ngamalake Ngamale di ngelmon Mulanjur Kita bang malaikat Unggul ini bang iblis Ini memang di ngelmuto Tapi di ngamalake Kalah karo iblis ngamal tok tanpa di ngelmoni tanpa di ake, kalah karo malaikat Tau hati kalah karo malaikat Lo malaikat itu kusin gawe nyawa Kan ngitung rezeki radhati Farah tuh malal malaikat Maka lu ampi uni bi asma iha ula kalu subhanaka la ilma lana illa ma alam tana antal alimul mula subhanallah niku kalimat sing diucapake malaikat Alhamdulillah niku Nabi Adam. Nabi Adam niku dititahke agar dipasang sirai waing. Tidok. Kenapa? Ceblok. Sirai. Ludung. Pasang meneh waing menah. Bahasan dipasang, Waing moco, Alhamdulillah. Yur temerah. Belum jendengan itu, Waing moco, Alhamdulillah. Mugo-mugo. Mula alhamdulillah niku yang pertama ngucapake Nabi Nabi Adam sedo putrane Nabi Adam. Nabi Adam kali Bu Hawa niku sugeng nang donya 1000 taun. Saben nglairake Ibu Hawa niku mesti kembar, lanang wedok, gitu, lanang wedok. Gitu. Niku lek nglairake nganti ping 200 sek Berarti putra ini bapak, si ibu, si putra ini lima ratus. Kalau tidak niru. <laughs> kitab, rasa, Mai itu, kiyai. Kiyai ini kita sabayatul mawa'in. Orasok, maizu karo kia'i. Kia'i ini gak ngilang moco kita bareng arah omong ini. ngono ini Iya. Waatana Nabi Adam seta niku putrane do nangis. Yo iblis teka. do nangis. Nek pengen kelingan karo bapakmu, bapakmu digawe patung. Yo akhire gawe patung. Patunge Nabi Adam, Nabi Adam niku sami sugeng ngene iki terus. Mergo ana apa teng kene Nabi Muhammad ngurmati Kalau orang jenangan ini, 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 ini. Ini ngotak ibu Nabi Muhammad. Ini jempol kari. Mergonopo jempol ini, sok gawinmu ini, hebat. Takabur iblis. Ya, hati-hati kok. Benu jengtengan, tekan jentik, jentik iwo, tekan, jempol, terakhir jempol, tengan Mung takabur ke tunggu panggulani nung pojok muri. Akhirnya digawe patung. Wah, uneng mengarap gawai ngiling-ngiling bapak ne mawan. So, sembahan. Akhirnya mbak Jantika Nabi Nuh. Nabi Nuh niku didawi mengkon ajak moco la ilaha ila. Risalahin Nabi Nuh ni mengkon mojol la ilaha ilang. Ngotin atusan tahun mengoleh wangolongku Nuh. Nabi Nuh-Nuh ni kurang nyahah. Meratap jerit-jerit merukun -jerit apa. Nabi anggerdakwa rono, gebuki rono, gebuki balangi. Ni Nabi Nuh. Mulanjur Nuh. Gedeh. Bacan tekan Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim didawi kon putra putrane Nabi Ismail. Jur takbir Allahu. Mila niku ora ana ni subhanallah, malaikat alhamdulillah Nabi La ilaha illallah Nabi, no Allahu Akbar Nabi Ibrahim. La haula wala Niku Nabi Muhammad Naliko didawi Sholat setino sewengi seket waktu Men kuat ibadah Tukauke onong so la haula wala La doyo, semingkir saka maksiat wala kuwata ora kekuatan nganggung nglakoni ibadah ila billahi angge gejo kelawan pitulungane Gusti mula nek ngibadah cetha niku dawaiku Allah lek jawab la haula wala ora dijawab sing Allah Ayo sholat Inksa Allah. Jangan hati miring. Ayala sholat Inksa Allah. Uno? Jawabnya apa? Lahaw lawala. Ura Inksa Allah. Nah, Inksa Allah itu mangkai kundur ngawas. Kulanturi binara. Ngenkulolan itu Inksa. Terus mesti dawek kusya Allah. Kok Inksa Allah. nyuwun kekuatan, ge? Nyuwun kekuatan marang gusti. Ini aku pelajaran pelajaran dengan Latifatul patul kolpi. Nek ne Saya serian, dua salah ngaku bener. Ini ku latih patul ini turun jadi. Jadi artinya turun hati hakiki Isehat ratnubah pun bon, mungkin kau nomang pangati ni pun yang unu wayo tu pura muda muda kelas ya darah jadi juara kelas kapan pulau ni sanjang kali santri santriku Nek pengen sekolah kok jadi juara kelas, ranking siji, ...wis sing gede-gede ke do sekolah non TK Mereka tadi juara Mungkin <guluh> ini kok mengjuara kelas Mereka nge. juara kelas yang penting paham bisa dilakoni nge. Ya Jangan kira-kira naik konjelain terakhir apal buatin? ora apal ora apa sing penting bisa nglakon mila niku dikathahake lek esok maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi Itu biasanya diwajah dengan apa? Hah? Kataman dah? Nah iya, orang tahu pangkat kataman orang ngerti Nek bisa ping satus. Wah. Wow. <laughs> kan teng napi niku ora isa maca, nulis umiyyi, tapi kabeh dawuh Gusti Allah bisa nglakoni. Iya ta? Niku men koyone iku lho. Maksude niku maca selawat umiyyi senajan to cara lahir e kon jelasake ora bisa. Tapi awa e eh, ati ne ngelako nikah beda we kusti. Ngocen, nih. Kono Ibrahim. Iwoto pendak nopo? Nah. Ya sholat, nih, kuwes mesti. Nih, wong Torekoh nopo? Hah? Ha? Dikir sir, tau? Nih, ajeng dikir sir, moco sholawat Ibrahim, iya. Sholawat iki bro iki sholawat sing paling dimulyakake. Bab kan teng na pi mapa ake, ake sholat, mbuh sholat biasa nganggo nidhom, mbuh sholat nanggon jenazah mesti ana. Mula nek anjenengan sok nyambat nang cedha, sok nyambat tiyang nyolati mboten Ini jenrengan keceripahan, mungkin no musibah, keluarganya itu, sehingga nyambat. Kalau menyelamatkan, mungkin tidak ada apa-apa. Kalau menyelamatkan jenazah ini, mungkin tidak ada yang selamat, tidak ada yang selawat jenazah ini mungkin tidak ada yang no selamat, Sebab apa? No, Rukun sinomen lo, selawat. Apa? No, Allahu Akbar, terus Pak lebar pate ke Allah jur mojo jadi ini orang no selawatan nih ora jur selawatan duit utuh jadi ini sholat jenazah kok orang no mojo bab niku rukun ya lah sholawat Ibrahim niku nopo kok tadi mulio Nabi Ibrahim niku nolati batu ruhi Keluargane Nabi Ibrahim niku sedaya dadi saleh salehah sedaya. Saking istri pertama Hai. Nabi Ibrahim asmane Ibu Sarah, kagungan putra Nabi Ishaq, eh, iku kagungan putra Nabi Yakub, Nabi Yakub kagungan putra Nabi Yusuf, istri yang kedua Ibu Hajar, kagungan putra Nabi Ismail, Midun-Midun nganti tekan Nabi Muhammad, Midun-Midun Jabal Qadir Jelani. saya hau tinang sabanti, saya bilasan saat ini setor, yo niku keturunan Nabi Ibrahim lewat Nabi Ismail. Istri sing nomor telu umum Madian, kagungan putra Madian, Madian kagungan putra Nabi Su'aib, Nabi Su'aib kagungan putri Dewi Sapura dikromo kalian Nabi Musa. Saleh salihah sedoyo. Mergo nopo? Merkau istri ni manut. Manut. Singkakung soleh. Istri ni manut. Dati putra ni dati soleh Sehingga so. nabi. Kanjeng nabi mawon kepingin. muga mugo Kesolehan. Solawat. Barokah. Sehingga sewa paring kinongon nabi Ibrahim. Lan keluargani nabi Ibrahim. Ugi di paring ake. Dateng pulau nabi Muhammad. lan keluargane Nabi. Lah keluarga Nabi Muhammad itu sinten? Hah? Ana keluargane Nabi Muhammad niku binasa bangsa Khabaib. gitu anu ono bisa bisabab kelanan sebab mereka dengan derek bagi Jazuli, derek bagi Bahutin, bagi Jazuli, cakim bagi Nawawi, bagi Nawawi muka-muka tekan kanjeng Nabi, Bila disebut keluarga ini kanjeng Jadi ini mau coba sholawat ini yang khusus Sebab niku bodoh karo itu tidak ada awal itu Ini orang-orang awal alihi Ini itu tidak ada awal keluarga kanjeng Nabi yang bisa bab Hari ini sarak leren kok muni-muni Simbatinya oke ya Ya muga-muga mukawile teng tunya wilujeng akhiratipun. malih niki sesepisan pepindhu. Biasane nek ruwah rak wis ora to. Tekan yo muga-muga mawon mongko nang Sasi Rejab ora tas likuran. Wa likuran kula kholwat wonten Lampung 10 dina. Jadi Ya yang muka-muka mati lagi saya teman lagi Kita eh, likuran ya Nah itu lagi Belum ini tanggal bolu Terus nong Lampung Tekan tanggal Tiga Ruah Mu tanggal 15, Tekan 15 Saban, Tekan Selawi Saban, Kolwat, meneh Tadi batang puluh Dino ting Bandungan Mugelan Uripe kolwat-kolwat mawon. Kolwat, kolwat maun. sulak-sulik gawe ngirit menurapate mikir beras muga-muga wile jeng akhirat angelipun derek para guru paringi istiqomah gesang istiqomah sedane husnul khotimah sumamba dhateng keluarga muga-muga dadi بسم الله الرحمن <سؤال> الرحيم <سؤال> الحمد <سؤال> لله رب العالمين <سؤال> اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم ورد سلام رسول الله اجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها وذنوب ابائنا وامهاتنا جداتنا جدتنا wa masayihina masayihi masayihina khuanina wa khuatina wa sahabina walika batil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-hiyya'im kasam yang karibu mojibu ta'ud Allahumma ja'alna wa jala'ulatanna wa talamidana wa ahlana min ahli la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa min ahli almi wa ahli lukhair wa la ta wa iya'u min ahli syari wa dha'ir inna kalajun qadir Rabbana hablana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Wassalamu 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil al 'alamin. Wal 'afwu minkum wallahu al muwaffiq ila aqwamit wa thoriq. Wassalamu 'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.